Suaramu gede nih. Oh gede. Yo. Yo. Nah, ya lah. Lambene. Oh. Oh iya. Iki teknik sendiri iki gak angger piye-piye. Yo. Dadi ning kene. Oh ngono Oh, iso Yo, ngono. kene tak bantu. Yo ngono yo. Yo. Saiki ora nang bedindel iki. Tak tekan. Angel malah. Kowe ketoke gak seneng ya karo aku kowe. Kowe ngesir bojoku ya. Ora kok mati rasa tes. Aku dibunek tenan ya. Sopo to kae? Sabar kae. Bojoku bagus men sopo? Ki kumit. Bojoku bagus anake sopo tuh kumit iku? Neneng gumet neneng. Tresno dene apa? Tresno tukang kendang juwet. Kok tukang kendang to? Woi, Lagu acara kuwi ngono kuwi. lah kuwi lho nek tulisane kok bingung. Teko ndi. Terus selawase. Tahu lah nek takok Tresno kane apa? Aku yo kerek tolah telepon. Tresno ya aku ngono. Lah mosok Tresno tukang kendang Kok duwet takok kane apa? Lah nak kowe kane apa? Oh, lah nek Tresno kane. Nah, luar biasa. Nah. Selamat malam Sugeng Dalu, Cak Selindro. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Cangik, Mbak Limbo. Kene lho ndur kene lho ora apa-apa. Mboten apa-apa. Gen cedhak karo aku kene. Lah nggih, Mas. Sing mburi gen ketok. Leres. Wah, Komet ki iso munggah ra. Sakit. Wah samurate kumat. Mboten pun malih. wis tuwa iki mbok rasah neko-neko ling dahar iki Heeh. apa iki diatur piye ben uripmu iki sehat. Mergo kowe iki terima kasih aset negara. Rak ngoten to Mbak Cangik. Sinten aset negara? Niki Mas Komet Wah, kuwi berarti tak negara. leres niki. Weh, sebabe Niki kangge guyokne wong sak Indonesia nek mboten enten komet niku negara akan runtuh. Weh. Dadi butuhke dagelan sing kaya ngene iki. Wo iso akeh do wong stres ya. Nggih. Ora nek wong guyok-guyok ning ngene iki. Mula kados piyai mriki Mbak Cangik. Heeh, Mbak Limbo, Dungus. Piyai Dungus niku luar biasa. Luar biasa nih. Nek wayah gontok-gontokan ya gontok-gontokan yang ternyata pada malam hari ini terbukti Dungus kekompakannya, kerukunannya. Tepuk tangan buat warga Dungus. Ya. Nanggap wayang semene akeh sing nonton. Luar biasa toh. Heeh. Wah, piye kowe? Iki montor tok lho itu. Loh, Kusir. wah niki. Bener nek wis tuwa iki paningale ora patek jelas ya kowe iki. Ora kuwi mbok ada-adakno ya mbok biasan pokoke rame ngono ae lah. Rame di pas papan panggonanipun sing balwera nggih Mbak Cangik. Nggih teng lapangan kok. Sing luas kaya ngeten niki dadi penonton lenggone ngematke iki pas lho. Transite yo enek, barandinge ana komplit. Sing ora ana ming siji. Apa? Nggon nguyuh. Lah kuwi lho. Bolak-balik nek ditanggapno seneng-seneng ae. Tapi nek wis muni teng pundi to lokasine? Lapangan aku wis aduh iki ya. Lah nyapa? Ngguri ki mau nguyuh madhep sawah ki ya gak penak aku tau nguyuhi sawah parine garing e. Tak adepno rene kok penonton. Penonton mbak adepno nengen kene kok dalang. Slamete kok aku lanang aku ngono. Lah terus nguyuhmu piye? Wis langsung tak atur tak mundurno. Lah kok ya apes. Lah nyapa kok Angin banter akhire piyur. Ya nek gekmu iso nek gekku ora iso wong gekku pesek kok. Pesek apa padune ya ndek. Alhamdulillah matur sembah Alhamdulillah. nuwun Mbak Cangik, Mbak Nggih. Limbo. Ditimbali kalian Piyai Dungus, Laras. pun paring rejeki kalian kula sak pungkurinipun ngawontenaken bersih desa. Betul. Utawi sodakuan bumi ya Mas Komet. Nggih. Niki sing diarani bersih desa menika ngresiki jiwa lan ragane supaya tinebena saking sukerta, cinaketna saking rejeki, tinebena saking bilahi. Ah, amin. Mula diarani tuku wedhus ning pasar Srengat, muga Piyai Dungus dipun paringi sehat. Amin Allahumma. Amin. Tuku wedhus ning pinggir sumur, muga-muga warga Dungus dipun paringi panjang umur. Amin Allahumma. Ini ki met. Tuku wedhus. Wedhuse wis tak tuku entek lho. Wedhus lagi kalau Mbok genti sapi apa kebo ngono. Wedhuse pun kula tumbas. Heeh, wong wedhuse loro dituku kene kabeh kok. Lah jenengan kok enak wong
Purwakantine os tuku sapi. Lho, aku terus piye? Tuku tikus kan iso. Oh iya. Tuku tikus. Nggo apa Tikus. Tikus kok dituku nggo apa wong? Lah, Kuwi iya. tukang mangani tandurane petani lho. Petani kuwi kok pengkhianate petani ku tikus kok. Aja tuku tikus. Piye ta, Bro? Ya karepmu sing penting nganggo us ngono lho. Aku kok buton ngejak kowe. Anu ya? Sik piye. Neng jero kakus ngono ya kene. Nang jero kakus. Apa betah? Ya sing penting ki us ngono kuwi. Aku tulung golekno sing kira-kira muni us ngono, Bro. nyolong wedhus, nek wedhus nyolong gak apa-apa kowe. Nyolong. Iya no. Nyolong wedhus. Pak polisi. Kok pas iki. Mboten Pak guyon kok. Golek pari. Ayo parian sing pas. Nggih. Tuku teri sak wadere. Loh, nek teri-teri nek wadir-wadir lho Mbak Sangi. Iya ora konsisten jenenge. Ketok nek ora tau jajan. Bener. Beda kali panjenengan Heeh. nggone dahar mesti ning restoran sing dhuwur, restoran sing enak. Wong teri kok karo wadir ki padha ae, Mas. Teri karo wadir ki padha ae. Kowe kok goblok nek teri iki kok laut. Lah nek wadir? Wader kali akeh. Wah, ora tau sekolah perparian kowe. Ngene lho, tuku Piye? apa mu? Alah, Mbok. Tuku teri sak wadere. Yo, Pak. Sapa Pak Lurah? Pak Sapi. Pak Sapi. Pak Supi. Jaluk duwe. lho. Langsung tok lek ngono. Kok langsung tes ya lu duit. Kagilan kok Ayo, ketok nek kuwi wong yo. nista kowe ditanggap ki wis matur nuwun. Iya. Wis ditimbali karo piyai kene iki matur nuwun Matur terutama nuwun. kagem panjenenganipun Pak PJ, saya panjenenganipun Mas Carik, Mas Yuda nggih Mas. Heeh. Piyaine bagus, gagah dhuwur, tanggung jawab ngemban ning gone desa. Jinom sisan. Sinom SDM-e pinter. Ngoten niku kula sing anti-anti kali piyai ngeten niki. Piyai kene didongakne muga-muga ayem tentrem gemari paloh jinawi. Wong desa kuwi ming pathokane siji, Mas. Apa? Angger atine ayem apa-apa ana sembarang cukup kuwi mesti duwe anak pinter, putu pinter kuwi atine ayem. Kaya piyai kene niki bocah pinter-pinter mesti ayem. Nggih. Lho, Berarti pathokane wong ayem. duwe anak pinter, duwe putu pinter. Lho, lah dongamu kok ngono? Lho, nek kanggo aku ya kliru no. Lho, donga kok kleru to, Met? Ndongakno iki ya langsung tes mengarah sing bener kanggo masyarakat Dungus mugi-mugi dados tiyang sugih. Wis ngono ae cukup. Mugi-mugi sugih Allahumma. Sugih Allahumma. Wis penting nek iki jelas ayem. Sik. Moga-moga piyai Dungus muga-muga pinter amin Allahumma. Amine loro lho ratmi tok. Sik to. Mugi-mugi sugih Allahumma. Oh, berarti padha butuh sugih. Lho, yo penak wong pinter to, Met. Alah penak sugih no. Wong pinter iki nek kowe wong sugih iki pikirane neko-neko. Nggih mboten Mbak Cangik. Heeh. Pikirane neko-neko. Wong sugih iki nek turu gak iso ayem, Mas. kok iso? Mergo wedi kelangan mobil. Bondo donyane dicolong wong. Oh salah no. Lho, ilang ora masalah. Wong kira-kira jek duwe mobil telu kok. Iya ta? Wong duwe kok. Sugih, Bro. Lho, tapi nek wong pinter kowe ndak anak cerdas kan beda, Met. Lho, nyapa beda? Sing bangun dalan ki mergo wonge pinter-pinter cerdas nggih mboten Mbak Cangik. Nggih nggih. Lah Pak. nek bangun dalan ngandalno wong pinter tok ra ana duwite dadi apa ora kira-kira? Ya dadi masjid barang ki kudu nek wong pinter. Hah, aku tau Arsisteke kudu jelas, Mas. aku tau ngumpulke wong pinter-pinter tok. Masjid gen kula mboten dadi kok. Wong pinter-pinter tok. Wong pinter-pinter mak klumpukne. Tak klumpukne. Bangun masjid. Membangun masjid. Dadi ora? Ora dadi. Lah sebabe? Ya ora duwe duit. Oh, iya. Dadi sing penting ku wong sugih. Loh, Tapi setidaknya nyuwun sewu lho Mas Komet, setidaknya nek duwe anak pinter ki wong tua ki bangga. Wis ana lagune. piye? Bocah pinter, sok nek gedhe dadi dokter. Tumpakane mobil helikopter, nggih mboten? Heeh. Loh, apa kabeh dokter pinter? Ya pinter to, Met. Ora mesti. Lho. Lah nek pinter nyapa aku periksa ditakoki. Kena apa, Mas? Lho, Keluane apa? keluane apa? Lho, ngono kok jari pinter. Kudune nek wong pinter aku mlebu tok, tensi iki ngono. Iya ta? Tanpa ditakoni. Tanpa ditakoni Iki langsung pinter cerdas. pinter. Mas. Ora kabeh dokter ki pinter, Mas. Lho ya pinter to, Met. Ora iso. Sekolah wae wis dhuwur lho. Ya sekolah dhuwur, tapi ora jamin pinter tak omongi. Lah kok iso? Oh, kadang-kadang isik muni ngene. Anda ndak apa-apa loh. Lagi kata-kata ndak apa-apa itu sudah menyepelekan orang yang datang. Kita itu datang ke dokter itu mesti loro, Mas. Nek gak loro nyapa, mosok kok dolan tok ngono.
Iya ta? Iya. Loro. Lah kok dibilang enggak apa-apa. Sampean ini enggak apa-apa, cukup dirawat jalan saja. Lah seneng aku ketrak-trek. Wong dirawat ae padha mbayare mbok yo padha karo kancane ya ta? Clok koclok. Nyapa? Kowe iki tuwa kok koclok to, Met? Duh, kowe iki keluargane dokter kita ya. Lho. Milani ngono. Maksudnya dirawat jalan kuwi dirawat ning omahmu dhewe. Lho nyapa wong aku priksane rono. Lho. Piye ta iki? Kowe iki maksudnya ora entuk nginep ning gone rumah sakit utawa ning gone dokter ngoten nggih Mbak Canggih? Lho lah nginep nyapa wong aku kenal ya ora. Keluarga ya ora. Duh piye ta kowe iki? Maksudnya dirawat jalan ki cuma kowe iki dikai pil kon ning omah ae. Lah nek pil ning omahe aku tuku omah ya isa ta, Druk. Ora usah priksa. Kowe tak bacok cengelmu lho kengko. Aja to ndik nyerung mari kok. Bacok neh. Wong diperiksa kok jere bapak ini suka makan kambing ya? Iya dok, Ya, tidak boleh jelas. pak. Kambing itu mengandung kolesterol. Lah iki malah nemeneh. Wong ini kok jere dokter kok pinter. Loh, lah bayang nih toh. Lagi ngomong ngono tok iki aku wis ragu-ragu kok. Loh, tapi nek jenenge kambing niki leres to Mbak Canggih mengandung kolesterol Iya. dapat menyebabkan darah tinggi nek kolesterolmu dhuwur. Lah, ket biyen jenenge kambing iki mengandung cempe. Ora enek kok mengandung kolesterol renek. Apa enek kok iki kolesterolnya lanang apa wedok? Apa payu? Kira-kira besaran sok iki lho. Sidolno anu kolesterolmu kae pira? Sik bener. Kayak pinter kayak kowe goblok kan malah. Goblok kowe. Sik to. Kowe goblok. Lah sampean niku kambing Aku mengandung buweto nang ngejak iki. Ah iya. Sik kowe gedhe apa sing gelem mbok bayar sing mbok gelem mbok apa iki mbok bayar murah ming aku tok sing Lah iya ya kuwi lho mula. kowe kok ngawur ki ku. Berarti ora kabeh dokter ki pinter ya. Ora kabeh dokter ki. Apa enek dokter sing pinter? Lah, dokter pinter ki aneh. Ora lho, ya apa Mas dokter pinter ki ya dokter orang kuwi. Ora. Apa ki spesialis jantung. Ah, keliru. Spesialis penyakit dalam. Sik kalah pinter meneh. Lho, lah dokter apa Mas? Dokter hewan. Lah kok iso pinter ki ya Wah. pinter. Dokter spesialis to Mas. Dokter hewan ki pintere pal. Lah kok Wah, iso aku mriksakno kucingku loroe gak ditakoki gak apa kok. Ya yes, langsung disuntik ngono iki. Ya ora tau takoki lara apa, Cing. Kowe tau ngerti kok. Bener. sampean ki bilang sapa to bos iki kok Bener. benar ki ku tok. Umpama enek. Yo. Angen-angen nak lho. Piye? Umpama enek tak apik. Ya piye? Kowe lara apa, Cing? Kucingnya gak terus tolak. Lara utuh ngono kuwi. Kuwi pinter pal. Ya sik, saiki lek kowe Apa ngomong-ngomong masalah kewan kok. lah kowe apa ya apal tenan apa kowe ya ngon-ngon wedhus. Lho, piye to iki? Lah, Nek masalah perkewanan takok ingsun. Lho, Kok ingsune pangkatmu apa? Saiki nyuwun sewu lho Mbak Canggih. Heeh. Niki rak kula takon. Yo. Kersanipun apa niki perso piyai kene komet ki selain dagelan Ha, iya. dulu dekne ya ning omah iki ngoni wedhus. dadi awake iki sebagai tontonan ya ana apa to? Edukasine. Apa kuwi? Alah yo kok kucuk mriki. Iya, Maksudnya memberi contoh. memberi contoh. Kowe nek ning omah kok ingon-ingon wedhus piye carane wedhusmu ben manak? Nah. Lemu-lemu ki carane piye, Met? Ditularkan saja ilmu dari saya untuk masyarakat Dungus. Ya ta? Carane piye? Caranya gampang. Pada dasarnya hewan itu tidak jauh beda dengan manusia. Heeh. Jadi kula niku pernah ternak wedhus alhamdulillah berhasil. Weh iki. Carane teng kandang niku wedhus kabeh 20. Oh, wedhusmu 20. Teng kandang lo kalau paringi sound system. Nah, niku penting. Sik iki nek janggal ngono to. Kandang wedhus digawe sound system. Saestu niki ilmu lho, Pak. Sik tak rungokne sik ya. Jadi wedhus kae. Kandang wedhus digawe Kandange Gini cara berpikir mudah Piye, dipahami piye? ya. Jadi hewan itu bisa Nyaman. cepet beranak gemuk. Itu kalau pikirannya ayem. Pres. Sama dengan manusia. Wedhusmu apa ora entuk MBG, Met? Ya. Wedhe sih. Loh, MBG gundulmu kuwi kanggo cah sekolah tok kuwi kok ya. Dadi kandangku kan tak sound system. Pirang sap, Met? Pira loro ki mubeng kuwi. Dadi subwoofer kuwi enek 400 watt. Sono 400 bar. Isu kita ben ayem Mbok setelno apa Heeh. uyon-uyon. Dadi karawitan kae. Isuk karawitan. Wah, wedhus mangan wis telap. Wah. Ya. Kuwi ilmu lho, Pak. Ya, Dadi, ya, ya. Awan sithik. Contoh iki kon nulis Pak Kangkop dadi kesibukane nang omah. Awan sithik menjelang zuhur. Lah, Duhur. Dhuwur, jare ke Malaysia. Goblok ya. aku jago karo wong Malaysia ya biasa lho, Pak. Lah. Dadi awan sithik wedhusmu Tak setelno beda meneh. mbok setel ki apa? Langgam campur sari.
Ngono. Dadi wedhus ki perasaane wayem, merasa diperhatikan, mangane yo kendro. Ndang manak ya lemu. Lemu ngono lho. Dadi awan iku mbok setelke campur sari. Campur sari langgam ngono. Lah sore-sore kae nyuwun sewu lah wedhusmu sore-sore kok digoleki polisi kae nyapa. Lah yo kae lho kasuse. Lho, Kae apa urung ayo? sempat tak setelno kok iso nyetel dhewe. Lah kok iso nyetel BF to. Kakak seneng aku ngomong. Lah kuwi wedhusku kok kowe bingung lho. Lah nyapa wedhus kok setelane niku. Aku digluwadang polisi aku yo karo muni angel temen tuturan. Wedhus takonane. Oh wedhus ki nek duwe wedhus ki dingoni ditresnani. Mergo kewan ki padha karo awake dhewe. Kowe nek ditresnani ya awake lemu. Lah wong niki adol wedhus mawon tukaran karo bakule kok. Lho kok iso? Kae piye to Met? Critane kok iso tukaran karo bakul wedhus perkara rego kae piye critane? Lah wedhusku tak dol karepku 5 juta lho, Pak. Ya mbok anak. Nyesekseni aku seksine kae Met. Mbok anak kae iki. Iya. Lah kok dinyang Hmm. 4,5. Mbok kekne. tak kekne to. Oh ya wis ki rezekimu mancen ya semono. Lho kok semono piye to? Bareng tak kekne lah kok dikeki dhuwit 4 juta 500. Piye? Lho, Del, kuwi piye pikiran? Ya bener to Met. Kok bener piye to? Kowe tawa pira? Aku tawa 5 juta. Dinyang Dinyang 4,5. 4,5. Diwenehi dhuwit bakule. 4 juta 500. Ya bener to Mbak Ya Canggih. bener. Lho, kok bener piye to? 4,5 ki ya 4,500,000. Ora iso lho. 4 juta ki setengah pira to? 2 juta. Lah iya, kudune kan kuwi to. Piye to iki matematika kok padha goblok kabeh iki. Aku mesti mbok darani anake bakul wedhus. Kowe ketoke anake mulang kowe ketoke. Wong ki mbok ya kaya nulato kaya panjenenganipun warga mriki nggih Mbak Canggih. Ah. Di dalam pemerintahan mangan sik. Lah. Mungkin mriki mawon mungkin kledume. Lah kuwi dagelan apa peladen? Ya loro kali. Jenenge pemerintahan pasti ada kekurangan dan kelebihan Bian. masing-masing. Apa meneh menginjak nanti tahun politik nggih Mbak Canggih. Leres. Pawarta sing kula tampa bulan 11 engko ya Mas ya. Nggih. Bulan 11 engko ana pemilihan kepala desa. Desa. Sing penting guyub rukun Guyub siapa rukun. pemimpinnya insyaallah kedepannya ndungu semakin kuncoro, Amin. ndungu semakin hebat. Amin. Beda panemu aja padu, Padu. beda pendapat aja ngantek. Pegat. Pegat. Ya apa ora ngono kuwi. Iya ya. Kaya Pak Kangko iki sebagai seorang pemimpin, seorang dalang, iki yoga iki sebagai anak buahe kudu iso nampa kekurangan dan kelebihan masing-masing. Ya kudu iso ngadahi kok. Kudu iso ngrungkepi. Heeh, bener. Dadi kesalahane yoga, kesalahane sing dan ora beda-bedake harus bisa menerima kelebihan dan kekurangan masing-masing. Kaya Pak Kangko iki iso nrimo. Ikhlas. Ikhlas. Kuwi yo angel lho, Ndro. Loh, Iso gampang diomongne ning angel dilaksanakne. loh. Ya ora ya Mas ya. Nek ikhlas iki ya gampang ya. Ya ikhlas iki los kok. Kok gampang pripun? Sakniki gampang-gampangan ngeten. Piye? Upami jenengan tanggapan teng dungus niki ta. Mergo iso Upami nampa kok- kekurangan dan nggih. kelebihan. Bisa menerima kekurangan dan, Dan kelebihan. Ya. Ketoke gampang diomongne. Angel dilakoni. Angel dilakoni. Nyun sewu amane tanggapane jenengan kok 100 teng mriki. Ya. Kira-kira dibayar 50 pripun jenengan? 50 juta. Ya ora iso no. Lah, angel ta? Ora iso nampa. Dadi sing mbok omong niki gampang diomongne ning angel. Wong ikhlas ki gampang ngomongnya ning dilakoni angel lho, Pak. Wong sampean dhewe rasa Pak Kangko. Teko bayaran gede-gede. Kowe dhewe iki lho. Nyabrang rel sepur ya ta, sing enek tutupe palange kae. Palang, ya. Kowe rak nyabrang trek nganggo sepeda motor kuwi cek toleh-toleh ora? Iya. Lah kowe kuwi dhewe ya ora yakin. Kuwi wong ki nak yakin wis penak ning kene bayaran piroe oke wae. Ikhlas lho ngono. Lah kowe ya ikhlas. Ikhlas ngono. Upama bengi iki bayaranmu 15 juta, bengi iki kowe dibayar 5 juta piye? Ora Ikhlas kowe. los malah seneng to aku. Mas, mireng nggih. Ya krungu. Tak sekseni. Bayaranmu 5 juta, sesuk bojomu bayar mekar kapok kowe. Alah, aku malah seneng, Bro. Lah kok seneng? Lah iki wis lunas lah ketambahan kok ki 5 juta apa ya ora? Lho, ya ora. Iki ki wis lunas ngono. Dadi kabeh iki kudu yakin nyambut gawe didasari kudu yakin ikhlas. Kudu yakin. Upama ki mang aku nyabrang rel sepur, Iya. kudune tolah-toleh. Tolah-toleh. Mergo ora yakin. Ora yakin. Ora percaya karo palang pintu. palang pintu. Lah wong kowe ya padha ae kok. Nyapa? Iso ngomong ning angel dilakoni. Piye kuwi? Lah ki mau lagek ning kono, ning lor kretek, apa lor trek kono. Iya. Lah tanganem demek telek lincung nek mbok ambung. Berarti kan kowe ora yakin. Lah aku kan yakinkan tok to kuwi wae wong apa wae terus. Asem iki.
Wong kaya ngono kuwi ora iso bedakne. Sing penting iki guyub rukun. Guyub rukun. Yai kene iki muga-muga sak pungkure bersih desa, Nggih. ndungus dadi desa-desa sing balbatun thaibatun warafun ghafur. Gemari pahala jinawe cepak rezekine adoh saka bilahine. Heeh, ben ora ngantuk tuh. Disapa masyarakat aku tak sebelah sini. Iya. Kok lak kemarin ini lagu-lagu, oke? Iya ya. Oh ya. Iki juga anu Mas Komet karo Cak Slindro. Nggih, Mas. Dihadiri sedulur kula tepi saking Surabaya. Oh, sinten? Mas Petra menika sedulur kula. Walah, nggih. Jauh dari Surabaya ke sini untuk menyaksikan pagelaran pada malam hari ini luar biasa. Ah, nggih. Niki Nggih, monggo tes- sok ben nggih. yo arep nyusul meneh ana ing Wonten pundi? GKJW Jombang Wah. Mojowarno. Oh, Jombang. Saudarane Sedasa, sedulur nggih nggih. ngoten niku. Nggih. Nyuwun sewu warga masyarakat Dungus tes kekompakan. Bu, selamat malam sugeng dalu, Bu. Ngantuk. Kopi. Oh iya, ngantuk mboten, Bu? Kabare pripun sehat? Oh, iki lho Met ngene iki. Bapak-bapak yang sebelah sini sehat? Semangat ya? Mana suaranya? Kaya ngono lho nak wong Padahal ya kompak. jompong kabeh lho Met iki ya melok ngono iki Met. Yo karek aku iki jatahku kok. Oh ya, Bu, aja kalah karo komunitas Komet. Sampean sehat, Bu? Piye? Weh. Loh, Met. Anggota mekar kae, Met. Enek sing tuwek wedok. Ki karepe dak piye lho. Lho, ya karepe didongakne kaya ngono kuwi to, Met. Ki mertandake kaya ngono kuwi. Ora cetha ngono kok. Lah nek kowe piye? Lah iki lho, iki kompake wong dungus yang ngene Yo, iki. piye? Delok kendangnya Mas, bleng. Tak ndutak, ndutak. Ikuti suara saya ya, sebentar saja. Oke. Oh, semua. Oh. Hei. Hei. Yo. Weh apa iso? Apa kuwi? Se. Iki. Nyapa? Ya kaya dukun India. Ya napa? Ora cetha belas. Terus wedok ora cetha kok. Iki nganggo nada Roma Irama lho kok. Kowe ngerti lagune Sisa Kubur? Sing piye? Kendang to, Mas. Lagu kok sisa kubur. Enten. Nggih. Kok siksa kubur kaya Ora pernah tak siksa ya. Ora. Lah nek iso nyanyi berarti apal-apal kunci kowe. Lho. Sik kowe apal kunci tenan apa ora? Hafal to Mas, kene iki nyanyi Nek mulai kan lahir. tenan apa ora kowe? Apa, Mbah? Oh tak kira nek disiksa Mbah niki, Mbah. Matur suwun, Mbah. Paring asma sinten, Mbah? Atas. Oh, Mbah, assalamualaikum salam. Mbah salam tok. Mbah salam. Waalaikumsalam. Oh, Ya. Aku tau nampane ngene iki. Apa? Suweneng ya ta. Lah ya. Lah kok undangan. Kok tiba anu ngundang kowe kon ngundangan. Ayo aja bingung didelok. Ya bukaan sik. Kowe lagu-lagu ya apal kuncine, Met. Apal, Bos. Nek koyo siksa kubur ki kuncine apa, Met? Ki. Siksa kubur iku G. Oh, upama gala-gala. Kowe kan pecinta Roma A Irama. minor iso, G ya iso. Nek Batra Cinta, Met. Sing iso. Kowe kok ya apal to, Met? Apal aku. Nek denok ngono ki, Met. Dino A. Oh. Bojo galak, Met. Kuncine apa? Pasrah. Bojo galak ki anggere pasrah nek sayem. Sik to bojo galak kok pasrah. Enek unene nek kono dadi geni kowe kudu iso dadi banyu. Ngono. Lah nek kowe dadi banyu, Kono dadi geni bene. lho apa iso awor, Met? Gak iso, tapi kan gak padu lho, ya. Oh iya. Intine ngalah. Oh bojomu kowe kudu ngalah karo hal apapun berumah tangga ya. Ngono. Apa Menika- kok mau? Bang, Mbak salam. Alah kersane kok yo. Kersane. Oh, kowe iki nyilih sindenipun Mbak Cangik, Mbak Limbo. Kok sik jarap nyanyi sike. Oh, arep nyanyi, Met? Nyanyi. Diri sapa? Kowe. Kowe iso nyanyi tenan ra? Diri sapa? Mau takon kunci-kuncimu nggo apa? Yo. Ayo.
Yuk MC no. Sapa? Kowe. Aku arep nyanyi kok MC ini. Lho, piye Ya. kene iki sing ditunggu ya Mbak Cangik, Mbak Ya. Linggo. Seorang komet iki merdu suarane, MC-nane ya apik. Kayak gini lagi ngerti aku. Oh. Di MC ini dhewe nyanyi dewi. Ya kudune ya ora ya Met ya. Ya dicontoni Slendro di anu sih. Ora pengalaman. Diam sini. Wong penyanyi iki karek nyang ngono kok. Enak sing heeh, enak. Oke, yang berbahagia selamat malam Bapak Ibu tamu undangan yang hadir pada kesempatan malam hari ini bersama New Dwijo Laras Indonesia. Oh kok palapa toh di? New Dwijo Laras Indonesia. MC kok bantahan karo penonton. Lah, kono ya melok Aku ora ganti. yakin mau lho. Kowe wis bener orang lek MC ini wis bener Pada belum Met? kesempatan malam hari ini, yuk kita tampilkan artis terbaiknya yang hadir dari kawasan Bumi Bojonegoro Matok bersama hadirnya Cak Komet. Suaramu iso didandani iku. Loh, dandakno ning ndi? Anu kalimatnya sudah betul, Pak. Ya. Tapi kurang besar. Coba sing rodok gede. Roto gede. Suaramu gede nih. Oh gede. Heeh. Yo. Nah, ya ra. Lambene. Oh. Oh ya. Iki teknik sepira iki gak angger wong. Piye? Yo. Dadi ning kene. Oh, Oh iso ngono. Kene tak bantu. Yo ngono yo. Yo. Ayo ora nang bajinjel iki. Tak tekan. Angel malah. Kowe ketoke gak seneng ya karo aku kowe. Kowe ngesir bojoku ya. Ora kok mati rasa tes. Aku dipunek tenan ya. Aku muni yo iki sampe Dadi ngene lho penekanane ning. piye jajal piye. Dadi wong ngene ya, Pak. Mana lagi? Yo. Dadi wong, oh ya Allah sapa kae bocah ganteng suarane apa. Kuwi rong roh wonge wis bertanya-tanya ya. Lah, apalagi di radio. Oh, walah aku kok pengen ketemu penyiar. Sapa to kae? Sapa kae? Bocah iku bagus men sapa? Ki Komit. Bocah iku bagus anake sapa tuh Komit iku? Neneng kumet neneng. Yuk, kembali kita hadirkan salah satu artis kodenya Jawa Timur Indonesia. Ada salah satu artis cowoknya Indonesia tuh. Hadir spesial di Duos malam hari ini. Ada siapa dia? Nyapa melok guyu. Ngapain, Bro? Lah iku kedawan to, Met. Apane? Met kedawan, Met. Met. Kayak burung, Met. Met. Sing kedawan apane? Lehmu guyu kedawan ya, Met ya. Iya. Kudune piye? Ya sedengan ae iku kok. Ayo. Yuk, kembali kita hadirkan salah satu artis cowoknya Indonesia. Ada siapa dia? Yang satu ini spesial Dungus malam hari ini. Ada siapa dia kita tampilkan? Kiri ra oleh dogo. Semak ketandu bocah ki. Lah kuwi padha ae ngono. Maksude ki ora kedan ngene sithik ae ngono lho kok. Lah iki ya wis inti ya ngomong kok. Yo, kita sambut ada Aku dhewe. Tak Komet. Heeh. Lah apa iku lek ngemse nyuwun sewu lho Ah, Mbak Jangi. piye? Sok kala mangsa nek Komet kan suarane greger gede. Iya. Senajan piyaine kaya katen bat gitu. Suarane ku gede. Upama Met ndelalah nek MC kowe sok ben umurmu 70 tahun piye? Ya kudu cek semangat. 70 tahun? Semangat. MC to. Iya. Yo. Ada salah satu artisnya kondang Jawa Timur Indonesia. Wonten sinten menika? Cak. Oh men. Lah kuwi mulai tanggapan ra golekne ambulan. Lah pancen wis tuwek nyapo ngemsi. Lah nek wis tuwek kok melu MC nyapa ora tanggapan iki kok. Nang kene iki wis kondang lho Cak Slendro. Oke, Mas. Nek Mas Komet kuwi handal di bidang olah suara. Oke. Nyanyi cara Roma Irama iso, cara pop iso, cara langgam iso. Ini perlu dibuktikan untuk masyarakat Dungus. Iso tenan Ramet kowe Met. Saudara, go adoh atau ke Bojonegoro kok. Diki saja Mas. Ki. Wah, Oke, ya. Pak. Ah. Ki. Iki lagune sapa? Roma Irama. Roma Irama. Insyaallah. Kali ini satu lagu dan juga dakwah. Oh. Dakwah iki apa to, Met? Iku game, tidak sawah. Mas. Ya ge ya kuwi.
Sik diatur. Ki wis Mikir komen baterno Mas Agus. Ki ya Mas ya, iya. Ki. Balonku ada 5 Roma Irama. rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru meletus balon hijau hadir. Subhanallah. Lah bledose kok elek ngono, Met? Lho, Roma Irama yo kudu halus. Ya sing irama sing dor ngono to, Met. Kaget aku. Padha aku. Lah pengen sing dere cepet. Iya no. Enek, Apa tapi iso? ora dangdut. Apa kuwi? Pop. Lho, pop ya enek, Met. Pop no. Mama masak. D. Mas. Dede ya, Met ya. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru meletus balon hijau ratiku sangat kacau balon aku cari repot balon Raiso iki. Kuwi bledos apa ngentut? makanya anak wong nyanyi perhatikan Ya perhatikan aku ya ngrungokne. jare butuh dor Lah dotnya kecepeten nek kuwi. ruang tenan kok enek Iya masa to, Met. meletus balon hijau doratiku sangat kacau balonku kini tinggal 4 dar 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 wes Lah nek campur sari umpama langgam lho iso, Met. iso no Langgam. dadi langgam yen ing tawang ana lintang dadine Iki masa, Met. balonku ada 5 wong ayu rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu nih mas merah muda dan biru meletus balon hijau dor rada blanyak ya bener langgam mas hatiku sangat kacau kacau kenapa ya merkedor ngono dadi iki masalah langgam ya ta Lah delalah bledose nek nang gone Arab. iya mbak Iki bledose ning Arab. yo ngene to Lho masa iso, Met? mele itu jajal kene to Meletus balon hijau. Dau. Jadi kol-kolah vokal ya. Mele itu sih. Meletus balon hijau. Endong. Anyar. Wis ora ngageti malah kri. Pancen iki Sinten Kak? Ulan nyun kalih napa? Loro ya. Oke, siap. Nah, tak pilihke sing karaktere berbeda. Oh, siap. Mbak Retno Jongbe karo anu sapa jenenge kuwi Mbak Wanda Amana. Supporti musik Mas Coro ya. Supaya berdiri. Yo, si Arno kok ganti supporti musik. Ayo, Ada. MC nih. Siapa dia kita sambut ada dari DLI-nya Indonesia. Wanda dan juga Coba? Jongbe. Cope. Butuhkan ke apa? Oh enak kumpul. Cope. Yo. Pododoan wis beda lho. Douglas mana suaranya? Asik.
Matur suwun lho Mas Kangkong. Ngapa? Panjenengan kok ya pirsa ae. Pirsa piye? Karaktere Mbak Wanda iki padha karo seleraku Mas. Iki pas iki. Oh. Cara dijejak. Seleramu piye ta? Nggih ngeten iki kaya jambe sinegar, sing wedok ya ayu, sing lanang ya bagus. Truk, Ya. Apa? kowe penak we. Lah nyapa penak? Innalillahi wa inna ilaihi. Nyapa lho iki? Karena nang desa no kowe padha karo oleh koperasi merah putih. Oh iya, pancen wajah putih Resik kok. anyar. Anyar. Aku kaya oleh MBG itu. Lah kok LBG iki? Ya kadang ya disawang ya enak, kadang ya biasa. Ya aja ngono kuwi aja nyonya wong wedok. Tak tambahi 50 ya, Jel. 50 lagi ditambahi 100 lawe ra entuk. Bapak. Lah iku terote wis rusak. Terote wis rusak bojomu kuwi. iki ndelok nyepuring. Kowe bengkel apa dagelan kok apa to, Mas? Lho piye to piye? Selamat malam Wilujeng dalu sayang. Selamat malam. Ya ini suarane kok ya pas to, Mbak. Lah iya ta. Alhamdulillah. Aku ora ngomong lho kok ya ngerti. Heeh. Pancen Mbak Wandari iki karaktere Responsif, betul agresif karo wong agresif. wedok. Nyuwun sewu Mbak Wanda. Ji, Mbak Wanda, rumahnya pundi Mbak Wanda? sini saja. Oh, sampun kagungan pacar? Dereng. Karakter yang dicari pasangan yang akan datang? Oh, yang penting pemain bola, Mas. Jadi kalau saya pemain bola itu senang. Lihat enggak usah macam-macam, lihat kentolnya saja itu sudah. Weh! Kok ngepes ya kayak nalpot lambemu Belimbang renek kegiatan. Kalau Lah ya kok kleru. Padahal ya apik kene lho. Iki bojone kancane man, Giman. Sire mbok jak. Jak kok melok. Bojone kancane kok dijak ya. Sayang nanti Dalam, kita sayang. setelah rumah tangga, Heeh. kamu tak beliin mobil mau enggak? Yo mau no. Kita beli mobil, Heeh, nanti terus? aku duduk yang di depan, kamu yang di belakang sambil goreng tahu bulat ya sayang ya. Kita pasangannya agresif. Aku tahu bulat. Kok bakulan to malahan. Ketoke duwe bojo ayu ora bersyukur malah kon dodol tahu. Goblokmu iki lho. Lho jenenge wong cinta iki lho. Awake dhewe ya, Dik. Ndi to raine? Awake dhewe numpak mobil sampai ning samping, ya ta? Ngopo? Hmm? Ngopo? Wis wayah-wayah medun kan gampang. Kuwi ontel. Ora. Sayangku, Dik Dalam, Wanda. sayang, heeh. Moet. Bojoku ngayune moet, sawangane moet. Iya ndro kok kene ya ketua. Bojomu piye, Mat? Alah biasa. Kowe kok ngono? Kak aku ngabari cah-cah. Kuwi jare kowe tresno karo aku. Tresno sayang Kok kowe kaya ngono? Alah kok iso. Mosok gak percaya aku nyiptakno lagu kanggo dirimu lho. Alah. Apa? Oh alah sayang ese apa selawase ya mung kowe Detak aku takoki lek kowe ngono. Ya tak. Sayang sih. Mah, lho engko kare aku kuwi lho anu tak ijoli lho kok. Bojo dijoli. Aku. Iya no, takok ndang tak wedhik. Loh. Sik. Kok namanya penganiayaan. Aku nak Kaderet tuh jenenge. KDRT kaderet. Aku tekok kowe. Iya. Iso omong tiba bojomu ya, Met. Iso dek ra iso. Mau anggap boneka ya. Nah, Sayang. iya. Ese apa? Selawase ya mung kowe. Kowe kane apa? Kowe sing paling tak tresno. Tresno dene apa? Tresno tukang kendang juwet. Kok tukang kendang to? Woi. Lagu acara kuwi ngono kuwi. Lah kuwi lho nek tulisane kok bingung. Teko ndi. Terus selawase. Tahu lah nek takok tresno kane apa. Aku yo kerek tolah telepon. Tresno ya aku ngono. Lah mosok terus tukang kendang Kok duwet takok kane opo? Lah nak kowe kane opo? Oh, lah nek tresno kane. Tresno tene opo? Apa? Tresno tene apa?
tak jaga. Kok mbok Joko kuwi jane bojomu Lah nadane kene kleru. Nadane kliru. Sing abadi. Sayang esi apa selawase yo mung kowe. Kowe Ya. kane apa? Kowe sing paling tak tresno. Tresno tene apa? Tak jaga tekan matiku. Mati eme apa? Kowe ra ana wong liya. Apita. Awake dhewe aja kalah awake dhewe ya. Kowe apa iso? Iso aku ya. bojomu elek. Wis stunting Stunting ki. Amayor Mas, amayor. Kamu lucu imut kiut. Kamu juga cantik. Karena aku malah gila. Udah Mas aku wong kok iri karo rumah tanggane. aku ngono nek kaya mendet iki lho sapa kaya kok mendet Ini lo tak contohnya. Nda Wanda. Piye Mbak? Kowe ndek bojono kowe kok karo kowe dhuwur kowe lho. iki bar Ya ora apa-apa to. gak apa-apa kowe kan njaluk mas kawin traktor ya apa ora Oh. kowe kuatmu kok nek bojomu apa met komet Bojomu Traktor kok lah kowe apa fresker. Oh presket. Legek sehat. Bojomu lho ranti irung nda Wanda. ora Amayor. sayangku Kuncine apa? amayor sayangku sing ayu dhewe purun napa bakal tak usahake Numpak bensin seliter, motorku tak starter, tak ampiri, ayo tak jak muter-muter. Apa ya? Lagumu sing apik ngono lho, nggo ngrayu bojone kok. ya aku ngayu bojoku kok Lah kuwi mau piye? sayang Lagu apa iki? aduh Dino. iya iki Iya, iya sayangku sing ayu dhewe purun napa bakal tak usahake Modal bensin seliter, motorku tak starter, tak ampiri, ayo tak jak judir Lho kuwi nadane meh padha. nyanyi sing apik nggih Ndang. yo Anu niki wonten pamundhutan. apa lagune Mas Sing kira sapa? lho Lah iki lho, enek sing nyuwun denok iki lho. oh Deno Saka Pak Careki lho. oh siap Pak Cari Lagune wonten. denok nggih. sing Pak Salam mau nggih wonten. Pak Salam njaluk apa? Pak Salam nik dereng buka, Pak. iki mati kok lho oh Kon bojomu bukamu ngono to. foto Mbok aku mbok foto. Mau ngono aku wis marung lho, Mas. dadine apa Weh, met weh yo ora. aku foto ya met ya Alah klisen tek. Ayo, dacindel iki Wak wow. Cek usum klis to. tesen iki tiang lawas Mas Lah iya. dadi kolektor piyambake kok Ana duwite ora sayang. Mboten usah arep-arep niku. Oh no. Aduh. Iki lho, karo bojone kudu sing Oh iya. breng weh ngono lho sayang. wong lanang kok kaya ngono kuwi ya Dik beda karo awake dhewe nek Permintaan kaya pos surat Oh, wasiat. iya, Mas. Kok duwe men to? lho Lah nyapa to met ngapa mbok Malah nggih raup. mbok tutupi nyapa nggih raup iki lho Aku nak ado gak ketok, Ndro. lah nek edak Nah, itu malah bingung. koclok Wes sak meneh mbiyane diwaca kabeh apa ya iki nek goro-goro. iki siji nang iki separonan iki Lho nek Ya Allah dawa banget. heeh Ndi ora nek tulisane dawa banget. Njaluk lagu apa yang cerai iki dawa banget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula Mbah Salam. ya Pelosok kerep nggih. Dungus. Nggih, mungkin wayahe ngene. Lah, nggih sae nggih, sae. Pun ngoten mawon.
Kaya Mudin. Lagune kaya esuk jagone kluruk. Yo, jago kulo. Sambel Kemaki. ora, Pak. Ora, ini bukan sambel kemangi. Apa sih? Sambel klothok. Oke diwaca ana wedhus mangan kerdus. Apa kuwi? Pemuda ndungus Bagus, bagus-bagus. cakep. Heeh, ana jangkrik munggah galeng. Cakep. Bapak carik pancen ganteng. Cakep. Tuku sapi pas mang nggih. Tuku pedet. Pak Supi pancen oke. Oke. Tuku pedet rupane ireng. Heeh. Pak Komet awake ireng ya Met lho Met. Pancen lagi ngecat jadi wis monggo ini Lagune napa niki? tinangkani saniki napa Bunga benjing. itu yang kedua bunga dahlia. Oh Bu. Yang keempat aku cinta kamu merah jambu. Oh ya kok ya hafal ya Met Kamu ya. juga? Aci. Ya Met. Karo sing wedok kok ya ngono. Sayang aku dah. Sing ndi sing dituruti aku cinta kamu ki mau. Iya, aku juga. Ngopo sayang? Kalau hormon tenggorokan. Apa ki lagune? Monggo apa? Wanda karo Karo Mbak Wanda, kali Mbak Wanda. Jongme diaturke. Ana dina mamundhut saka Pak Carik ya maringi arta 200.000. Nggih, sembah nuwun Mas Yuda. Terus ana sing njaluk merah jambu barang mau. Siap nggih. Mbak Sing Salam. kira-kira apal sapa? Sing ndi? Denok, Mas. Dina. Ya. Oke. Pak Carik dispesialkan pertama kali dipinangkani mamundhute nggih. Monggo campur sarin pun. Pun aturaken sedaya pamirsa ugi ingkang lumantar live streaming Dwi Jolaras Indonesia. Dalu menika wungon. Nggih. Kula Pak Joko Kedung Malang Kecamatan Papar. Oh nggih, matur sembah nuwun. Nyuwun bajing loncat. Nggih Mas Joko. Tilang kenceng Madiun derek nyimak tirakatan matur nuwun. Nggih. Ya. Denok ya. Monggo. Pak Carik sugeng midhangetaken lagu Denok. Yuk.